senadyan apa tak lakoni kejuan lok kendangane lok iya ya sih tak jok ngendang itu waduh lok anu le Sumantri iki kersane Mbak Ayu Siti ndek menis tau tate anu pesen napa iki pepeling kuwi dadi lagu wajib diaturake Mbak Siti pesen pepeling ya kuwi pepeling iki penting Pak iya pepeling nika nggih ngemutaken ibadahipun iki ya anu lho Pak Sumantri gamelan iki ya pepeling lho gamelan iki laras gamelan iki larasipun gawe jaman Suwargi Para Wali biyen teng Sunan Kalijaga kuwi nyebar agama Islam nganggo gamelan wayang. nggih laras Mula wayang Pandhawa kuwi cacahe 5 kuwi 5 ibarate rukun Islam. rukun Islam Prabu Puntadewa kagungan pusaka jimat